Sekar, sini Sekar. Enggak, Sekar. Ini loh bapakmu. Sekar. Joget. Iya. Reok, di Sekar juga. Reok. Apaan lo? Ayo. Reok. Oke. Saingin Om Gareng. Om Gareng saingin. Ayo Om Gareng saingin. Ayo. Oke, siap. Yo. Oke. Ayo. Dino minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak nganti leser serang ini ono kene aku nunggu kowe tak SMS ra balesi yen tak telepon malah mesti ade. Ini hiburan dari Petro JD, teman dari kita luar biasa. Oke. Nah, janjane kowe ning endi? Gelagaku saja nyobreyane. Atiku Oke, siap. Luar biasa. Ye. Petro JD los bose. Oke. Yes go. Oke, masuk MC ini kowe celeng. Celeng matamu. Ning celeng iku lho aku iki lho.
Oke, terima kasih luar biasa. Ini kesinian dari Petruk Jadi Los Musik. Sing arek nanggap efek yo oke, reukan yo oke. Arek dadi celek yo selawase gareng yo oke. Nah, oke Reng. Dangdut, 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 dangdut. Alah, ora patut, ora patut, ora patut. Kowe kesurupan ora patut, setan lo nyurumi setan. Oke, siap. Wong setan lo kesurupan setan ra iso. Oke ya. Ora iso, ora iso, ora iso, ora iso. Ora iso. Siapa lagi Bang? Tidak bisa. Tidak bisa. Ya. Dikasih lagunya Ada Kecewa. Ayo. Bos Yusuf, keluarga besar dari Ngapak. Yo, sini monggo. Oke, baik. Oke, baik mapi ya to bocah iki. Oke, siap. Ayo, kecewa, kecewa, Dik Putri, monggo. MC Nelek. Siap. Nyun pangapunten nggih. Ini atraksi dari Petruk JD nggih. Ayo. Gini anakku lanang sini. Ada turi-turi putih. Sini. Ayo. Dik Rara sini. Ayo. Ayo, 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 ayo. Ayo. Dari Banyumas efek yo. Boiro, boiro, boiro nange apa? Nuri turi putih ditanggur menggapung aku. Muga-muga dulur guyub rukun campur sari Petruk JD sing penting guyub rukune sairo tairo tairo kembange apa angkat keluar angkat keluar yo iro kembange apa Kita kan dadi wong atiku nalikane sepisan ketemu. Ayo gendon Wanira, ayo ini ayo Wanira, ayo ayo tak tarik we, ayo
Wedi. Oh. Ya la la la. Tak gendong kemana-mana. Mas, mohon izin, Bunda buat yang cantik, bener nggak minta lagu? Sayang nggak minta lagu? Ayo sini. Ya Allah, Sing. Apaan lo? Lagunya? Tidak bisa. Tidak bisa tuwek-tuwek modus bajiret. Lagunya penipu alus. Keyboardnya rada ula-ula belum garap. Sing ganti mawon diganti. Monggo apa? Langgam aja. Enggak langgam sekarang udah malam kayaknya seragenan. Lagunya apa seragenan? Ninggal katresnan. Pak D. Ninggal katresnan. 20.000 dulu DP dulu ninggal katresnan. 20.000 dulu. Rong. Ya apa? Kamu sudah turun harga ya? Habisin nipu ninggal katresnan. Hah? MC ini kowe jalan.
Oh, njaluk koplo. Jo. Ku. Nalikane sisan ketemu. Wong apa meneh? Lewung. Koplo, DJ apa koplo? Manut. Lah iya. Nyawer ora, Mas? Nyawer. Mama apa sayang? Sayang. Sayang. Sayang ya, Mas ya. Mendem kok nyawer. Pargoy dulu, Pargoy. Ayo. Apa? MC-ne mumet. Iki mumung danyang urung metu. Timbangku sing kelebon. Ora. Senenono Mas. Timbang petuk sing kelebon iki puanggul muawet tekan dhuwur iki. Masuk. Ayo. Masuk. Ayo. Capek gunung. Iki timbang panggung mawut, Tira. Oke. Iki suatu kesenian dari Petro CD Los Musik. Di hadiah tembang-tembang campur sari malam hari ini kita nuansa jaranan. Raiso. Oh
awas. Sabar. Mohon maaf penonton, audien tenang aja. Kondusif, ada Mas Gareng, tenang aja. Oke. Jam 12. Ini dari mbahnya yang dari Batu. Tenang, Mbah. Iya. Tenang, Mbah. Tenang. Penyanyi semua, penyanyi. Gak usah takut. Rara. Kamu tak sirih dan tak penak tak baweke. Kelingan manis esem. Kelingan lemah kemuyune. Kemitnya melecip. Tresno lan kasih sayang. Karep atiku lakon dadi bojone. Yang punya rumah mana? Yang punya hajat mana? Mana? Yang punya hajat mana? Sini. Taruh rokoknya. Rokoknya taruh. Ora apa-apa. Ada semut turung rondo ojo. Kene lho, ora apa-apa. Sini Pak. Yo. Ngerti duwe lho. Mas Dede sampe nek ngerti duwe. Rasane ati yen aku ra klaton melu weni. Gedruk. Garap gedruk. Rondo ojo dirabu. Supawe janji yen lebih ketikane. Dekat menanti ora datang janji. Gedruk. Garap gedruk. Jamu alasane manis rasane.
Nggih. Yang punya hajat, yang Mas punya Sugeng. gawe. Om Sugeng Om Sugeng. Om Sugeng. sekedap. Sedang Nggak Om beriki. Sugeng. Yang punya gawe, yang sudah ngundang leluhur-leluhur. Om Sugeng sini. Oh, Om Sugeng. Monggo sini. Om Sugeng sini. Duduk. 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 Om Sugeng sini. Om Sugeng sini. Om Sugeng sini. Monggo monggo. Mik satu mik. Kasih Om Sugeng. Enggak apa-apa, enggak apa-apa. Om Sugeng enggak apa-apa. Sini. Sini Mas. Yang punya hajat sini. Sini. Assalamualaikum. Woi, duduk Mas Sugeng. Ayo. Langgeng. Nggih. Nyuguhi kembang iya sing tenanan. Tenanan. Ya. Oke, ini si tenanan. Iki. Kok ya. Mbah, mewakili Mas Sugeng, mbok bilih anginipun nyugata kiblat papat 5 pancer nyuwun pangapunten. Soale Mas Sugeng cubluk anggenipun mboten ngertos pripun anggenipun anyugata jenengan. Nggih sing penting alhamdulillah Mas Sugeng sampun gadah hajat sukses. Lancar. Amin. Nggih. Amin. Ji. Aja nyepelek karo wong tuwa iki. Nggih. Mas Sugeng. Nggih. Amin. Ya wis saking ngene Mbah. Piye? Mewakili kula kanca-kanca Petrus JD jenengan kondur mbok Billy anggenipun Mas Sugeng paring pasugata Ya, heeh. pribat papat 5 pancer kopi pahit teh pahit kurang Uripmu wis pahit kok. Nembung pahit. yo Mbah Uripmu uripku iki pahit. pahit banget Mbah kaya Brontowali Mbah nggih kondur nggih Mbah kondur turi-turi putih turi-turi putih oke Bali turi-turi putih Bali yuk Amin. Sukses. Luar biasa. Kesenian dari Petrus JD komplit. Nggih. Gelo ning ngendi nggonku goleki pote sepisan ketemu gula ana stile tawil glodonge Mas Dimas ora grup iki Dimas Jadul dalam mewakili konco-konco Siap. dari Petrus JD nggih mohon maaf Siap. Wong Jawa ojo lali karo jawane Jawane nggih iki mau Mas Gareng betul sing penting iki mau tae sing rada pahit carry aku ora iso omong ya yang apa-apa. penting Mas Sugeng punya hajat sukses Sukses alhamdulillah nah, kekurangan
Kesempurnaan hanya betul. milik Allah. Betul Mas semata. Gareng. Nggih. Mulane wong Jawa ki kudu kelingan Karo jawane. Jawane. Nggih. Ya. Luar biasa. Monggo. Petruk Dede Lilo, luar biasa. mudah-mudahan dengan Lilo dari lubuk hati, kolbu nurani yang paling dalam, Mas Sugeng punya hajat. Semua yang sudah mendukung dari pagi sampai pada malam hari ini ikhlas dari sanubari Lilo semuanya, mudah-mudahan Gusti Allah ingkang paring pipales. Gelo. Lho kok gelo toh? Gelo. Oke, yuk. Gelo tak dikira Lilo. Ditagi kena. Kecewa dulu. Weh. Gelo. Seluruh panitia keluarga besar Mas Sugeng mohon berjoget semua. Yo. Gas. Kula dereng. Nganti ngono punggule kok putri kepengin ketemu nadyan nado bareng saiki